Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para habaib, para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus Habib Badar Al-Habsyi klan Habasyah Ethiopia yang sangat kita cintai, kita hormati, jajaran sepuh bini sepuh ini si tanggal Masjid Babus Salam lan sedaya takmir kang kula hormati, konco-konco Ansor, konco-konco Bansar, konco-konco pemuda Pancasila napa nggih? Konco-konco pemuda Pancasila kang kula hormati. Ampun, konco-konco Jami'ah Nahdlatul Ulama, jajaran Suriah dan Fidyah, konco organisasi Islam kang lintu ingkang hadir Muhammadiyah menawi ingkang rawuh dan Muhammadiyah, LDII, MTA, Mbok menawa rawuh ingkang kula hormati, para hadirin wal hadirat ingkang mulya. Alhamdulillah kita panjenengan sedaya tasih dipun paringi kesempatan kalih Allah melewati wabah ingkang ageng sanget naminipun wabah corona kanthi slamet, kanthi sehat wal afiat sehingga saged derek sareng-sareng ngawontenaken perengetan tunggal khol masal kalih 1 Muharram. Para hadirin wal hadirat ingkang mulya, kita niki alhamdulillah menangi. Napa menangi niki? Menangi napa menangi? Sami mawon nggih. Ngalami zaman ingkang paling komplit. Jadi kita niki menungso sing didamel kalih Allah menangi nemoni zaman ingkang paling komplit. Ingkang boten sedaya menungso ngalami zaman kaya ngeten iki. Lha iki bejo-bejone wong. Bejo-bejone generasi kados kita niki ngalami zaman Masya Allah komplite mboten umum. Kados niki kita disyukuri. Ini kudu disyukuri, sampean ini termasuk generasi terpilih. Generasi yang merasakan zaman sing api-api zaman. Indah-indahnya zaman tanpa kekerasan, tanpa kerusuhan, penuh perdamaian, ngaji ket mulai A sampai Z, ket mulai alif sampai ya bebas. Tur barangnya ono niku mboten kabeh wong ngalami kaya ngeten iki. Butuh apa mawon ono.
wong wedok iso sekolah, iso ngaji, bahkan iso jadi pemimpin. Ini zaman yang luar biasa. Lah ini kudu disyukuri. Cara mensyukurinya nopo? Cara mensyukurinya wis tunggal. Nopo? Monggo sareng-sareng mujudaken kanthi zahiran wa batinan syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, carane mujudke syukur al muhafadzatu alal qadimis sholih wal akhdhu bil jadidil aslah. Ngrawat napa mawon sing pun wonten tur sae ning boten luput boten lali mundhut ingkang langkung sae. Dari syukure Masya Allah. Sampean petuk lambi dureng buah hijau buah abang ning ora bedilan. Biyen nek dureng niku medeni wong. Soale sing dureng niku londo. Saiki sing dureng bolo. Kanca Jawa. Irunge ya pesek. Dene. Biyen sampean foto ngene. Niku hitungane loro. Dipoto sebab arep dihukum. Ini dunia anyar. Kita mengalami kehidupan yang luar biasa. Cuman. Kadang menungso niku ora iso syukur. Boten mensyukuri. Uang petuk zaman kaya ngeten iki kadang kurang syukur. Wong lanang karo wedok iso lungguh jejer tanpa terjadi kekerasan seksual. Apik-apik mong. Biyen lanang wedok kok jejer yo bubar diawut-awut. Mula teng zaman Kanjeng Nabi wong wedok ditutupi supaya mboten diawut-awut kali wong lanang. Saiki sekolah bangku jejer wis mboten awut-awut. Tambah HP. Riyen masjid ini mboten kaya ngeten iki. Ngisore tesih lemah. Zaman Kanjeng Nabi masjid niku tesih pasir ngandhapipun. Saniki masjid wis keramik. Tambah apik. Riyen niku ngundang wong salat niku ngangge swara bantere ora umum. Niki tiang manggil sholat ngangge speaker. Riyen rumah sakit niku teng Brebes mestine teng kabupaten. Saniki ben kecamatan duwe rumah sakit. Dadi tambah apik. Riyen wong Brebes niku nek lunga mondok niku kudu tebih teng Lirboyo, teng Cirebon, teng Jombang. Sakniki wong Brebes mondok teng Brebes teng ngene Yai Subhanallah cukup mboten doa. Indahnya luar biasa. Sampeyan ngen foto ribut perkara film entek. Sakniki sampeyan jepret wong sak mblengere niku lho. Wis ora bakalan klisene karek pira ngono rene. Zaman ini saya apik. Nggih. Zaman rumiyin Jepang niku pun menyerah kali sekutu. Wong Jawa ora ngerti. Karena apa? Tidak ada jaringan informasi. Saiki niku Yaman apa Libanon meledos gas niku. Urung 2 menit iki Jawa wis ngerti, Indonesia wis ngerti. Nanti zaman ini saya suwe
saya apik, saya apik, saya apik, saya apik. Terus kabeh akhire diadekke siji kali Gusti Allah, diadekke siji. Padekke siji. Kabeh saiki wong angger goleki kanca mesti buka Facebook. Ora perlu dolan rono rene karek WA. Kene omah apa ora Kang? Nang omah. Ngopo? Aku transferen pulsa. Ora perlu rono sampai sendale lah. Riyo wis ora perlu moro wong karek ngirim gambar. Ini gambarnya tambah apik. Sing sepuh-sepuh niki biyen sampeyan tak kandhane sing cah nom-nom niki. Soale niki penting tak jelasno nang sampeyan. Sing nom-nom sampeyan ora ngerti. Kami yang usia di atas 40 hari ini, di atas 50, niku biyen sak kampung TV-ne mung sitok. Niku lek ndelok wong sak kampung nyetrumno aki. Nek akine entek TV-ne mingkup. Saniki TV ora kanggo. Mboten enten donya niku saniki teng mriki kok jamane sampean. Dadi biyen niku nek tuku lunga tuku niku dadak nang warung niku kadang pun telas. Saniki karek buka niki online. Yu aku dikirimin ndok. Piro? 6. Ya wis, aja bosok ya. Iki dunyane wong saiki, ini dunia baru. Paham. Sampeyan wong biyen arep masak, arep gawe ndok asin, niku takok sing ahli ngasinke ndok. Sakniki aja ngasinke ndok, bukane kita. Tutorial ngasinke ndok. Ya, jane iki. Dhisik niku nggih. Walah pengen delok flora apa pengen delok kucing Eropa, kucing Afrika, lu ngenteni flora dan fauna. Dinteni sedina sing metu gambare Pak Harmoko. Utawa Pak Murdiono. Belum sampai 30 kita mencari dunia ada di sini. Zaman karek ngeteki kucing Afrika metu. Tengu India metu. Sampai zaman Nabi bokong India metu. Ini new world dunia baru yang disebut milenial. Ini apa? Apa sih nana ngene? Dulu yang namanya rindu itu berat. Beda. Rindu itu berat dan menyakitkan. Makanya orang dulu kalau merindukan kekasihnya itu bisa sakit, menggigil karena rindu. Jadi rindu itu ada istilah rindu dendam. Karena apa? Rindu itu berat dan menyakitkan. Arep telepon ya rantai telepon, marani ya seneni bapaknya. Akhirnya kalau jauh kepaksa pergi ke pasar beli kertas warnanya pink, nulis baunya bau mawar, jangan sampai bau melati, itu artinya bau hantu. Mulai untukmu kekasihku di penjara suci, maksudnya pondok pesantren. Lebih itu istilah pesantren itu penjara suci, holy prison. Entah kenapa semenjak kepergianmu kembali ke pondok, aku gak bisa lagi menahan rindu kekasihku. Dulu iya. Makanya orang dulu itu pinter mendamaikan situasi karena banyak mengungkapkan kalimat cinta. Aku tahu kepergianmu untuk masa depan kita, tapi aku harus jujur kepadamu bahwa aku gak bisa menahan rinduku malam hari ini. Nah itu dulu sampai takut yang tua-tua ini gitu semua. Setiap aku melihat sesuatu, aku seperti melihat dirimu. Bahkan bayang-bayang sebuah pohon terlihat seperti bayang-bayangmu. Kekasihku, aku tulis saja rinduku ini dengan berderai air mata.
karena aku tidak kuat lagi merindukanmu. Tapi aku yakin malam hari ini kau dan aku sedang saling merindu, karena kau dan aku sedang duduk di bawah sinar rembulan yang sama. Itu bukan anak milenial. Akhirnya terus dikirim ke pos pakai perangko, ditilet, tempel. Udah habis itu. Lah, anak milenial nggak pernah merasakan itu. Rindumu tidak indah, karena rindumu mudah tumpah. Asik. Karena saking indahnya anak milenial ketika merindu, tidak perlu nulis surat, langsung foto, dikirim, langsung kirim pakai kuota, pakai WA. Tulisannya juga nggak panjang, cuman mah. Makanya tidak ada lagi rayuan rembulan bagi anak-anak milenial. Tidak ada rayuan rembulan, dek wajahmu seperti purnama, karena milenial tidak mengindahkan rembulan, kalah sama lampu listrik. Jadi nggak ada wajahmu seperti purnama, nggak ada. Rayuan milenial simple, dek, apakah bapakmu sipir penjara? Kenapa? Karena kamu mau memenjarakan aku dalam hatimu. Dek, kalau pulang pengajian jangan lewat selatan ya. Lewat mana? Kita lewat utara aja, biar aku bisa mengutarakan isi hatiku. Nah, ini milenial ini adalah sebuah generasi baru yang bisa melakukan sesuatu yang dulu nenek moyangnya melakukan sesuatu dengan sangat sulit dan proses perkembangannya sangat lama. Dari jalan kaki ke roda butuh lebih dari 1000 tahun nenek moyang kita. Dari roda ke penggerak mesin butuh hampir 500 tahun. Saiki, Masya Allah, koran hilang, televisi hilang, Pak Pos hilang, sebentar lagi supermarket juga hilang. Kenapa? Karena orang belanja online. Dulu kita mesti datang kepada kiai bawa kitab, sekarang tinggal lihat YouTube. Makanya banyak orang ngaji tidak punya adab, karena ngaji lihat YouTube sambil di atas B.C. Ini milenial, generasi baru, semua serba cepat dan semua serba transnasional. Apa yang dialami anak Afrika dialami anak Indonesia. Sana pakai WhatsApp, sini pakai WhatsApp, sana pakai Facebook, sini pakai Facebook. Semua sedang berjalan sesuai dengan zamannya. Makanya kita ini harus tahu kita ini sedang di zaman apa. Kenapa? Oh, Bang Habib. Afan, nggih, laleka. Nggih, mula. Mula. Selawati. Monggo, selawati. Alal badru alaina mizani antil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi nah, good. Tapi jangan lali, jangan lupa apapun yang terjadi hari ini adalah satu proses dari masa lalu. Jadi dunia ini berproses dari masa lalu ke masa depan. Sampean sebagai manusia punya masa lalu manusia Nabiullah Adam alaihi salam. Monyet itu di alas
tanggungan. Itu juga dari monyet masa lalu. Kelapa ini juga berangkat dari kelapa masa lalu. Hidungnya Pak Haji ini juga hidung masa lalu dari orang tuanya. Kalau orang tuanya pesek, nggak mungkin anaknya mancung. Hitam kulit kita juga dari orang tua. Kulit putih saya dari orang tua. Lu kok tahu sampean? Ini putih saya bajunya. Loh, semua dari masa lalu. Ini kayu jati juga berasal dari kayu jati yang lalu. Makanya kita ini jangan lupa, apapun yang terjadi hari ini sesungguhnya adalah proses masa lalu. Nah, makanya Islam itu sangat menghargai masalah agar apa? Orang kekinian tidak melupakan jasa para pendahulu, ben gak lali. Karena apa? Manusia itu makhluk khata' wan nisyan, tempatnya luput, tempatnya lupa. Nah, agar manusia itu gak lupa bahwa hari ini itu bagian dari perjalanan masa lalu, maka Islam menceritakan sejarah masa lalu. Islam itu sejarah masa lalu diceritakan dengan utuh. Manusia pertama diceritakan, rumah pertama diceritakan, bahkan bentuknya diabadikan. Manusia pertama ketemu diceritakan, Adam Hawa. Titik pertemuannya diabadikan sama Islam, namanya Jabal Rahmah. Tempat manusia pertama diabadikan disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Diabadikan. Jadi jangan dikira Islam itu kemudian tidak mengajarkan orang untuk mengenal masa lalu. Dan masa lalu itu kadang hilang karena apa? Dilupakan. Makanya ketika jejak masa lalu mulai hilang, Allah mengutus Nabi Ibrahim untuk mencari jejak masa lalu agar ketuhanan itu tidak hilang. Maka Nabi Ibrahim mencari jejak masa lalu ke tempat di mana awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Maka begitu ketemu Nabi Ibrahim berdoa, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Kemudian meletakkan pembangunan ulang tempat itu, akhirnya diabadikan lagi oleh Allah, namanya Maqam Ibrahim. Nabi Ismail bersama bapaknya membangun jejak masa lalu ini, diabadikan dengan nama Hijil Ismail. Siti Hajar yang mencari air untuk memenuhi kebutuhan orang mencari jejak masa lalu ini dikenal dengan titik Sofa Marwah. Dan seluruh jejak masa lalu itu dijadikan sebuah perintah agama, namanya ibadah haji. Lu mula kita panjenengan doyo. Hari ini yang terjadi tidak bisa lepas dari masalah. Dan Islam sangat menghargai masalah lalu, dan kita disuruh napak tilas namanya ibadah haji. Nah, itu. Bila kita panjenengan studio menapak tilas di perjalanan haji, ini yang penting, yang harus dipegang oleh santri. Bahwa kita diajarkan untuk menghargai masa lalu, bahkan berjalan di atas masa lalu. Nah, masa lalu yang hilang itu puncaknya dijelaskan oleh Rasulullah. Makanya ketika kita ibadah haji, walaupun tidak ada jejak haji itu di Madinah, walaupun tidak ada syarat rukun haji di Madinah, kita harus tetap ke Madinah karena ziarah makam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu. Jadi kita awalin dunia itu Allah tidak menginginkan
cerita itu hilang, sejarahnya masih utuh, pusat-pusat peradabannya masih utuh, titik pijak petilasannya masih utuh no karo Gusti Allah untuk menjadi jejak-jejak. Nah, bareng ngoten niku kita ketemu zaman akhir di bawah tanggungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, makanya ketika kita ini orang zaman akhir diajarkan juga cerita tentang Rasulullah dan sejarahnya Rasulullah juga tidak boleh dihilangkan. Maka di sini selalu kita peringati lahirnya, kita peringati Isra Mi'rajnya, kita peringati nuzulul Qur'annya, kita peringati hijrahnya, lahirnya, semua kita peringati. Untuk apa? Ben gak lali, biar kita gak lupa. Nah, setelah itu dari Rasulullah, tidak langsung Rasulullah di Mekah sana, Rasulullah di Madinah. Akhirnya kemudian kita peringati juga setelah Rasulullah itu siapa yang megang kendali umat. Oh, ternyata setelah Rasulullah itu adalah sahabat. Dan sahabat akhirnya banyak yang keluar dari Makkah, Madinah. Ada sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas bergerak ke Cina. Ada sahabat Ali bin Abi Thalib punya anak namanya Sayyidina Husain, bergerak ke Persia sampai diambil menantu Raja Rustum namanya Sayyidina Husain. Akan tetapi ketika terjadi konflik politik teng zaman Sayyidina Husain terbunuhlah. Terbunuhnya Sayyidina Husain menjadi sejarah yang selalu diperingati kalau wong Islam. Peristiwa terbunuhnya Sayyidina Husain di bulan Asyura oleh orang Islam di Nusantara diperingati dengan bulan Suro atau Sura. Surah itu sebenarnya adalah bentuk memperingati peristiwa yang menimpa Sayyidina Husain. Makanya orang kalau di bulan Surah itu bulan duka. Makanya orang Jawa tidak menikahkan anaknya. Orang Jawa tidak pindah rumah karena itu bulan duka. Karena di bulan Asyura ini bulan duka, maka kemudian di sini dibikin bubur karena waktu itu yang terbunuh Sayyidina Husain darahnya tumpah, tulangnya pecah, maka bikin bubur merah putih. Lah, waktu itu cucu-cucu Rasulullah buyut-buyutnya menjadi yatim karena peristiwa itu, maka bulan Asyura selalu dikaitkan dengan bulan santunan anak yatim. Jadi ini sesungguhnya cara kita yang jauh agar tidak melupakan peristiwa. Di Jogja karena bulan Syuro ini adalah bulan duka, muter beteng 7 kali, ora omong meneng mawon. Iki bulan duka ojo kokean lambe. Sing teng Solo ngetutke kebo Kiai Slamet, muter beteng ora omong. Nek taeke metu diusapno teng klambine wong Solo. Ini bulan duka, ojo kokean dan hebatnya. Nah, setelah itu Islam keluar lagi dari Jazirah. Dari sana belum sampai sini, dibawa oleh yang selamat namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Oleh Sayyid Ali Zainal Abidin diteruskan putranya namanya Sayyid Bakir. Sayyid Bakir punya anak Sayyid Musa Kadhim sama Sayyid Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq melihat peristiwa politik sudah sangat luar biasa, tambah tidak terurus. Situasinya semakin medeni itu mereka. Maka kemudian Sayyid Ja'far Shadiq pengen keluar dari Jazirah. Wujudnya apa? Ada sholawatnya Sayyid Ja'far Shadiq yang kemudian pengen keluar dari Jazirah karena situasi politik, dikenal dengan nama sholawat Asghil. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bizzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala
Falastin. Karena situasi politik yang tidak terkendali di sana, cucu Rasul terbantai. Yang disebut sebagai khilafah korbannya cucu Rasulullah. Makanya orang-orang di sini tahu, belum bukannya nggak pernah dicoba. Nah, Sayyid Ja'far Shadiq kemudian punya keturunan semakin jauh, namanya Sayyid Ali Uraidi. Sayyid Ali Uraidi tambah menjauh putranya namanya Sayyid Muhammad. Tambah jauh punya putra Sayyid Aisyah, tambah jauh punya putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir. Sudah hijrah jauh dari Jazirah Arab masuk ke kawasan sekitar Yaman, Hadrami. Nah, Sayyid Ahmad Al-Muhajir punya anak Sayyid Ubaidillah. Semakin menjauh punya anak Sayyid Alwi, punya anak Sayyid Muhammad, punya anak Sayyid Alwi, punya anak Sayyid Ali Khalid Qasam, tambah jauh punya anak Sayyid Mirfat, tambah jauh punya anak Sayyid Alawi Ambil Faqih. Semakin jauh punya anak namanya Sayyid Abdul Malik sampai Mumulia. Punya anak namanya Sayyid Ahmad Jalaluddin sampai Campa, punya anak Sayyid Muhammad sampai Pasir, punya anak namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sampai tanah Nusantara, masuk ke Pulau Jawa. Lidahono Coroko menyebut Syekh Jumadil Kubro. Loh. Yang akhirnya punya keturunan namanya Sayyid Ibrahim Asmoro Kondi, punya keturunan satu lagi namanya Sayyid Ishaq. Sayyid Ishaq punya anak Raden Paku Sunan Giri. Lah Sayyid Ibrahim punya anak Raden Rohmat Sunan Ampel. Dari Mbah Ngampel punya anak namanya Sayyid Makhdum Ibrahim Sunan Bonang. Mbah Bonang punya murid namanya Sunan Kalijogo, mampu membawa Islam menembus pedalaman Pulau Jawa. Punya murid Sunan Geseng Mbah Cokrojoyo, punya murid Mbah Abdul Halim, Mbah Benowo. Mbah Benowo punya murid namanya Mbah Abdul Rahman Lasem, punya murid Mbah Abdul Jabbar Tuban, punya murid Mbah Sofwan, punya murid namanya Mbah Abdul Halim, punya murid Mbah Abdul Wahid di Solo Tigo, punya murid namanya Mbah Khairon di Purwodadi, punya murid namanya Mbah Asy'ari, punya anak Kiai Hasyim Asy'ari pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Itu, nah akhirnya punya murid-murid banyak. Kiai Hasyim ada punya murid yang namanya Mbah Abdul Karim Tenglir Boyo. Mbah Abdul Karim punya murid Mbah Makhrus, ya Mbah Makhrus. Nah ini punya murid yang gitu, punya murid namanya Mbah Yai Subhan Makmun Brebes. Lu kayak gitu. Punya murid Mbah Dimyati Rois Kaliwungu sing asale nggih Brebes. Jadi kita ini tidak perlu khawatir. Nah kita ini milo terus sampai ini wong NU diulangi, ojo lali. Selalu ingat masa lalu, terus ojo mbok lalekno. Biar kita menjadi generasi sing waras karena tahu masa lalu. Saniki soalnya kata sing mulai mboten pati waras. Kenapa? Menolak masa lalu. Jadi Islam itu berkembang terus, bergerak sampai ke Indonesia itu tidak langsung dengan satu orang, tidak langsung dari Rasulullah. Gitu. Nek langsung Rasulullah sing nampa jenenge sahabat, sing nampa saking sahabat jenenge tabi'in, sing nampa saka tabi'in jenenge tabi'in, sing nampa saking tabi'in jenenge tabi'in, sing nampa saka tabi'in jenenge tabi'in. Nah kita niki wis tabi'in panjang. Sing wong Brebes. Jadi makanya kita selalu diingatkan, karena setiap generasi niku ono menungsone. Jadi beda. Di zaman awal onten Rasulullah jazirahnya Arab. Begitu zaman Rasulullah berganti oleh sahabat, jazirahnya masih sekitar
Arab pasca sahabat tabi'in wong sing melu niku pun sekitar ajam Arab mereka. Lho nek awak dhewe itu kan ngene wis digawa kali para wali. Nah akan selalu ada pertanyaan, ngopo to kok tiba-tiba ning Indonesia kok juru wali ngono. Di tempat lain tidak dikenal juru dakwah ngono tok. Di tempat lain disebut penyebar agama Islam. Tapi kalau di sini ngopo kok diarani wali? Penyebar Islam di Indonesia adalah wali Songo. Lha niki mula kadang wong niku nek ora paham iki tak jelasno wae. Kenapa yang menyebarkan Islam di Nusantara itu wali? Yang lain kok syekh sopo, ustadz sopo. Di sini kok wali, lucu sembrono. Karena zaman Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir utawa Syekh Jumadil Kubro masuk ke tanah Nusantara. Nusantara ini lagi jaya-jayanya daerah negara terkuat di Asia itu ada di Indonesia, di Nusantara, jenengane Negoro Mojopahit. Jadi kita ini ketika Islam teko itu tidak masuk ke hutan belantara, tapi masuk ke negara dengan sistem peradaban yang sangat tinggi. Suke negara duwe ilmu pengetahuan sangat tinggi. Universitas terbesar agama Buddha, Hindu-Buddha terbesar ada di tanah Jawa, namanya Universitas Nalanda. Seluruh wong India, wong di sinau naik kene belajar di Universitas Nalanda. Kitab politik yang paling terkenal namanya Negara Kertagama, ditulis kalian Empu Prapanca. Kitab sosial jenengane Sutasoma, ditulis kali Empu Tantular. Kita bangsa maju. Jadi jangan dikira, makanya kita ini kadang kalau nggak ingat kita bangsa maju, kita selalu mengatakan itu adalah makanya yang film Jejak Khilafah itu pengen tak tapok lambene ngono. Kok iso Islam masuk ketika Indonesia adalah di zaman kegelapan? Ini karepmu piye betul? Kita di zaman kegelapan bagaimana? Kita punya sejarah yang sama kuat. Kalau orang Eropa punya kisah cinta Romeo Juliet, orang Cina punya kisah cinta sampai Engtai, orang Arab punya kisah cinta Kais dan Laila, kita juga punya kisah cinta. Di Cirebon ada kisah cinta Baridin. Iya kan? Ada Baridin. Terus di Brebes itu apa yang disapu-sapu di jalan itu? Apa? Jaka Poleh. Iya, di Jawa ada ande-ande lengkap. Orang Eropa punya ibu tiri yang kejam dalam kisah Cinderella. Orang Jawa juga punya bawang putih, bawang merah. Orang sana punya laki-laki kuat namanya Samson, kita punya Bantung Pondok. Di sana punya binatang bisa ngomong namanya kura-kura ninja, kita punya Kancil Juriti. Apa yang nggak punya? Komplit kita. Jadi makanya ketika dia mengatakan Islam datang ke negara ketika kita dalam zaman kegelapan, ini terus ini orang sesat menyesatkan ini. Kita di negara yang kuat. Sebelum Majapahit berdiri kita punya negara kuat namanya Singasari. Dunia hancur karena bangsa Mongolia. Arab dihancurkan Genghis Khan, Eropa dihancurkan Mongolia Genghis Khan, bahkan Cina dihancurkan sama Genghis Khan. Tapi ketika kemudian mengirim utusan ke sini untuk menaklukkan bangsa Nusantara, pasukan Kubilai Khan habis dihajar sama orang-orang Indonesia, orang Singasari. Habis. Tapi upaya untuk membuat bangsa ini menjadi bangsa yang kecil terus digemakan. Ayam kalau gede dikit ayam Bangkok. Jambu gede dikit, jambu Bangkok. Yang asli Indonesia tinggal gula Jawa. Dan ini nggak boleh terjadi. Saya nggak terima sebagai anak bangsa Indonesia. Saya akan ceritakan kepada kalian semua betapa kuatnya bangsa Indonesia. Dan buktinya salah satunya adalah Islam disebarkan oleh para wali. Para wali ini adalah sebuah konsep
Di mana menghadapi bangsa Nusantara. Teng mriki niku nggih mbiyen sing oleh ngomong agama niku Brahmana. Brahmana itu orang yang dekat sekali dengan para dewa. Wis ora mikir donya. Kesehariannya sudah tidak berpikir dunia niku Brahmana. Nah di bawah Brahmana itu ono kasta jenenge kasta kesatria, kastane para raja. Tidak boleh ngomong agama, wong raja ngurus dunia kok ngomong agama. Di bawah kesatria ada kasta namanya Wisya, kastanya pegawai negeri kalau kita. Nggak boleh ngomong agama, wong pegawai negeri kok ngomong agama. Di bawahnya ada kasta Sudra. Sudra itu petani, pedagang sing esuk sore mikirin donya, ngasih nendok itu jenengane Sudra. Dan Sudra tidak boleh ngomong agama. Sudra kok buka kitab suci, culek matane. Di bawah Sudra ono kasta jenenge kasta Pariya, pengemis. Uripe mung jaluk-jaluk tok. Di bawah pengemis ada Kuca. Kuca itu kastanya copet. Tukang ngentit, nyolong bansos. Itu Kuca. Koruptor itu Kuca. Di bawah Kuca wonten Mleka. Mleka itu kastanya maling tapi nek konangan wong Melayu. Nah di bawah Mleka ada Candala. Candala itu maling nek konangan wani begal. Perompak. Nah, kasta pedagang itu kasta Sudra. Sudra tidak boleh ngomong agama. Makanya ketika Islam disebarkan oleh saudagar ditolak karena saudagar itu Sudra. Ini ilmu epistemologi Nusantara. Ra iso saudagar nyebarno agama. Wong kene ora gelem wong kastanya Sudra. Maka yang boleh ngomong agama adalah kelas Brahmana. Dalam Islam kelas Brahmana adalah kelas wali, la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Lho itu mula sing iso nyebar Islam para wali. Iki ilmiah iki tuh. Jadi makanya nggak ada. Kulo bisa berdebat dengan siapapun untuk urusan ini. Ayo tak latih. Nggak bisa, makanya sejarah para saudagar itu tidak bisa mengislamkan karena apa? Kasta Sudra niku saudagar dan saudagar tidak boleh ngomong agama karena Sudra. Sing oleh ngomong agama niku Brahmana. Lah Brahwana iki kelase para wali. Maka yang bisa masuk ke sini membicarakan agama adalah wali. Dari mula wali niku ya la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Rati apa-apa wong konsultane langsung Gusti Allah. Qalu rabbuna Allah tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wala tahzanu. Maksudane ora. Mula wali iku blas ora wedi apa-apa. Sampe ndelok nyebarno Islam paling ra wedi apa-apa tapi hasil iku ya para wali. Kudune kaya kula ngeten niki tekan mriki lak celuk Syekhun. Syekh. Kata Syekh Ali Jabir teko Mekah mrene Syekh. Nggih. Ustadzun, mboten di tangan para wali, para penyebar agama tidak disebut Syekh. Lebokno ke bahasa Nusantara jenenge kiai ora wedi ter kiai bakal kalah ngono ora wedi. Padahal waktu ini ku jenenge kiai campur kebo kiai selamat tombak kiai pleret. Kiai banyak tapi di tangan para wali 500 tahun berikutnya sing menang pancen kiai haji. Kiai yang lain kalah. Lah itu mulai orang wali terus mendidih ngono. Nah itu makanya kita bisa melihat betapa indahnya Islam di Nusantara sing nyekel para wali. Sholat, sembahyang, musola langgar, nih masjid tajuk, bahkan kholnya tadi, para wali yang nyebutnya sadranan, gitu. Saya kenal sama ini sadranan sing tua-tua, nyadran namanya, nyadran. Dan gak khawatir aku juga kalah karo sadranan di Jogja itu tesnya nyadran ini harap wayai sadranan
apa nyembayange apa ndongakno para leluhur. Lah sadranan ini Jawa itu sadranan, nek saiki jenenge khol. Napa kok diarani sadranan? Wong Jawa niku ya wis duwe pemahaman mencintai para leluhur. Cuma leluhure wong Jawa niku celukane nganggo basa Jawa undangane danghyang. Wong Jawa niku nek telung mbah buyute sing tuwek-tuwek iku danghyang. Mula buntute dadi eyang kakung, eyang putri, soalnya wong tuwek Jawa niku celukane undangane danghyang. Blesete dadi danyang. Nek basa Arab niku saikhun suyuh, nek uwane akeh saiban. Basa Arab. Ini basa Jawa danghyang. Nah, riyen niku dereng enten Google. Belum ana Google, belum ana kamus. Maka seluruh persoalan anak putu niku ditakokke teng dangyange niku, ditanyakan ke situ. Lah, seluruh jawabane para dangyang niku diarani dawuh ingkang dipun pundi. Sebab dawuhe dipun pundi-pundi diestoaken, mula akhire para dangyang diarani pepunden. Omahe para dangyang diarani punden. Dadi punden niku omahe para dangyang dudu omah demit. Nah, anak putu suwe-suwe niku panganane kurang merantau, lunga adoh golek maisha, golek pangan. Lah suwe-suwe niku kangen setahun pisan wangsule anak putu biasane gawakno oleh-oleh. Senengane mbiyen mbako gak ono mbako. Tapi wong dereng enten SMS, belum ada kabar, mula kadang ra ngerti digawakno oleh-oleh niku wis mati. Mula sing oleh-oleh niki nek sing urip diparingke sing urip, nek sing mati digelek teng petilasan. Lah tekane anak putu setahun pisan nyenengno mbah buyute. Nek sing sedo disembayangi, didongakno niku namine srada. Sebab jenenge srada upacarane mula dijenengi nyadran. Lah mbah buyute dikandhani urung mati ming pindah jagat cilik ning jagat gedhe, mula ana istilah merui kaki danyang nini danyang. Lah Islam niku ki sami, aja lalekno mbah buyut muwalladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko mburi ndongakno sing lunga dhisik sing nggawa iman. Lah carane ndongakno piye? Wong anak niku wong ana sing pethuk ana sing ora. Nek anak langsung mungkin pas bapakne sedo isih pethuk, kok isih iso nyolati. Lah putune ora iso, buyute ora iso, canggahe ora iso, dekudeke ora iso, gantung siwure ora iso, tarangan bodol ketepuk bosoke ya ora ngerti carane. Mangkane nek carane ora melu NU, anak buyut wis ra iso ndongake. Sebab sing iso ndongake niku namung salat. Ya sing ora petuk matine ya ora iso ndongake, ra iso nyolati. Sing iso nahlili ku mek namung anak tok pas sedo, ya ora iso. Sing 3 tahun pisan iso ndongakno 3 dina sing weruh sedane, sing tekan 40-an iso sing weruh sedane. Lah sing berbeda waktu ra iso ndongake, tapi dawuhe kabeh kudu didongake. Mula santri duwe ilmu ndongake para sesepuh kanthi taunan, kanthi khol, supaya napa kabeh iso ndongake lima syayikhina kangge mbah buyutku wa ajdadi wa jaddatina. Lha niku mulane wong NU iso kedongakan kabeh mbah buyut tekan zaman Nabi Adam iso. Wong wali abaina ummahatina masyayikhina wa jaddatina iso kok wajami usulina no kabeh iso nek. Ada sing liyane ora iso, mula wong mati nek ora melu NU. Begitu generasi ketiga wis ra entuk donga. Tuh. Nggih. Nek ora donga sampean. Mesti iso ndongakno ning anake tok, lebuyute piye wong ora petuk matine. Tapi nek melu santri iso ndonga jenenge khol. Lah niku lha wong Islam kok ndongakno, cuman golekane wong Islam niku luwih gampang. Soalnya nek mati kongkon ngubur diparingi tenger. Mula iso diparani kanthi bener sebab fazuru haziarahu
kubur. Lah wong Islam nek ziarah kubur diulangi urung mati saya urip meng sira ora ngerti bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Iku lho mula awak dhewe ila ruhi ila hadrati. Nah Islam yang ngulangi nek ana wong mati gak ono panganan. Padha wong Jawa mau nek ana sing mati gak ono panganan, wong Islam nek duwe keluarga mati ya gak ono panganan. Cuma nek wong Islam panganan dhewe supaya dadi sedekah mula serada nyadran klebon sedekahan. Mula akhire ana istilah sedekahan utawa sedekahan. Berhubung sing disedekahi niki wis ning jero bumi, mula yo ana istilah sedekah bumi. Yo. Lha mula ngene iki kudu dijelasno kanggo cah milenial wis ora paham. Nah wali-wali niku wonten sing enten kuburane, enten sing boten. Enten sing ra diketokke, nek diketokke digodhog karo lawane. Zaman biyen wong keamanan daerah belum terjaga. Mulai terus wali ini berjuang, akhirnya pelan-pelan, alon-alon, piye carane wong Jawa ini ngerti, tapi tidak menyakitkan hatine wong Jawa. Wong Jawa ora langsung kafir, musyrik, ngono ya ora. Lah ngulangi wong Jawa niku ora gampang. Terutama ngulangi mati niku mboten gampang. Soale wong Jawa niku nek mati urip meneh, prinsipe reinkarnasi. Dadi ora usah nglakoni apik sone wayahe mlebu neraka lak urip meneh. Engko tobat meneh pas di kehidupan berikutnya. Sementara Islam ngulangi wong mati niku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mati niku bablas dihitung sesuk. Lha akhire wong Jawa diulang piye carane ben wong Jawa ngerti mati cara Islam. Akhire wong Jawa diulang nembang. Soale wong Jawa niku senengane nembang, hobi nek nembang. Weru lintang lungguh ya nembang. Dening tawang ana lintang cayu nembang. Weru semut ya nembang. Semut irengan anak kebo bungkang nembang. Weru mintok ya tok, mintok tak kandhani, wong mintok kok dikandhani. Bojo minggat niku lho nembang, tang bali yo Sri nembang. Jen wong Jawa niku nek nembang enak. Mula sak donya niku ora ana wong duwe tembang kaya tembange wong Jawa. Napa? Tembang silit. Ora ana delok tembang nyanyian ning donya kok tembang silit iki ora wong Jawa ora duwe. Duwe wong Jawa demok silit gudi kenayu kendang jebol ayu boleh pitik leleran ono. Wonten mboten wonten Brebes. Lha niku Jawa. Jawa lha mula apa-apa nek teng mriki niku ditembangno. Seluruhnya ditembangno. Sholawatan ini ditembangno. Akhirnya sholawatan itu menjadi indah karena ditembangno ning Jawa. Terus tembange ya sak senenge mawon. Arep model Arab yo monggo, arep model Jawa yo monggo. Marhaban ya nurul aini, marhaban, marhaban, marhaban. Jantal Husaini Allah marhaban, marhaban. Ya enak di rumah terlaku Arab. Wassalamun mustamirun kulakini atajaddan. Ya enak di rumah tapi saya senengane Jawa ya Jawanan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam salam. Nyantar. Sing senengane Jawa, senengane Sunda. Ya Rasul. Jawa niku indah. Jadi seneng-senengane Sundonan ya. Ya Rasulullah salam, salamun alaik. Ya Rabbi asyani wa niwantaraji adafataya jiratan ratal alami ya hailal jud iwal karami eselilin majujur. Wah, dia seneng dangdut ya dangdutan. Ini lagu nama ya Rasulullah salamun alaik.
Ya Rabbi Aisyah. Nyantol lali enak nih santri. Ini kemula ono sing senengane tarling apa nih kan? Pemuda idaman jadi impian. Pemuda pujaan jadi bayangan. Ini selawatan ya. Kelingan di matane kelingan. Pemuda idaman jadi impian. Yang beli ketemu seminggu hatiku rindu. Ya sing ngoten ki monggo. Utawane kok ana lagu tarling tau ngrungok lagu tarling sampai apal. Tapi nek kira cah iki lali. Ket mulai Jakarta nek numpak bis tekan Cirebon niku tau krungu lagu tarling, lagu Cirebon. Nambang dawa. Gila. Napa nek nambang dawa nih? Napa? Apa? Anda enggak lagi apa? Kami tadi loh tadi. Dipegat ora, digenggon ora, alias nambang dawa. Ono lagu ini, Jawa ini hobi nembang. Makanya sesuatu yang dilakukan indah. Cak pondok itu nek ngapalno nazam, itu kudu dilakokno sampai ngentekno timbo. Pal-palayu pal-pilu pal-palatan wabil palanu pal-palan wawa mupal-pilun wadaka mupal-palun pal-pilatu pal-pil mupal-palun Allah Muhammad Abdul Maliki Ahmad Rabbil Akhir Maliki Musallian ala Nabiil Mustafa Walil Mustaqilin Asyarafa. Sampai apa-apa dilakokno. Ini adalah di Nusantara. Apa sih gak dilakokno? Semua dilakukan lah. Milo akhirnya para wali menggunakan pilihan. Nek ulang wong Jawa nek kepingin manjing neng atine ulang nganggo lagu. Lah manjing ki pelajaran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un niku mboten gampang. Mula akhirnya gawe ki tembang inna lillahi dijawabne urip aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi wong Jawa gek tembang jenenge maca pat. Niku tulangane wali niku. Maca pat niku napa wong urip kudu iso maca barang papat. Barang papat niku kancane nyawa sing medhun teng alam donya. Nyawa king akhirat manggon jero raga gaenane wong tuwa ki sing gawe madang, mangan bawang, mangan apa ndok, mangan apa terus diproses ning jero weteng, ana sing metu dari taek, ana sing metu dari umbel. Saripatine namine nutfah dadekke mani teng mriki mangke ngene bapak ibu dicampur. Terus 3 wulan dadi segumpal darah, 4 wulan segumpal daging. Lah nek pun dadi daging nyawa diundang del-del nggih ya Allah. Alastu bi rabbikum sira lali ora nek aku pangeranmu. Nyawa niku jawab qalu bala syahidna. Nggih ya Allah kula dadi saksi panjenengan Gusti Allah. Fanfukhruh maka ruhane ditiup ke dalam daging akhirnya dagingnya urip, emplek-emplek daging kencang otot tekno balung bungkus kulit tukuli rambut 9 wulan metu. Sebab metu gaenane wong tuwa ya digare didelok. Nek sing gawe pesek metu. Pesek. Nek sing gawe bangir metune, Mbak. Bangir. Nek sing gawe ayu ganteng lah niki metune. Lah nyawa medun kancane papat. Sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandoli. Iki jenenge korin. Wong Jawa mboten patek paham mula dijawabne sedulur papat 5 panjang. Lah mula pantel niki lek apa ya manu. Pantel. Kaget. Aku nek ngene ora kaget ta. Aku nek kaget iki suarane wong wedok. Kaget. Akhirnya wong wedok wah kuno kaget lho. Soale bojo kula nunggu melan.
Ah, mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo tengen, iso nganggo dulur kiwa. Penyenengi wong wedok kok nganggo dulur tengen macane napa? Ya Rahman ya Rahim. I love you. Nek ra gelem tengen nganggo sing kiwa. So nama tekaji ajiku jaran goyang. Ya I love you. Pengen rusa nek dulur tengen la haula wala quwata illa billah. Nek dulur kiwa nama tekaji ajiku Bandung Pondo. So pengen sugih nek dulur tengen napa? Ya Fatahu ya Razak salat duha. Nek nganggo dulur kiwa nggo pitik cemani munggah gunung Kawi. Ada ya, ada sugih ya. Lha napa kata petangan sing banter ya. Lah mula kiai kali dukun niku padha. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun sing ra tau atus nek tirakate kuat ya dongane mandi padha padange. Takok pitik ilang ya nang kiai ya ketemu, nang dukun ya ketemu padha padange. Cuman padange seje, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kobong. Golek pitik ilang, golek pitik ilang lampu bate sentolop ya pitike ketemu, ngangge blarak digendul diobong pitike ya ketemu lampu ning isih utuh blarake entek obong. Lha bedane nar karo nur. Niki buktekaken para wali niku ya ngajine kitab Ihya. So bedake nar karo nur. Terserah sampeyan milih nar apa pilih nur monggo. Lah mula tembange menungso kang kawitan piye? Supaya menungso iso ora lali sangkan paraning dumadine, tembang kawitan jenenge tembang Mas Kunapa? Mas Kemambang mudune nyawa teng alam donya sambut ngapati mitoni wacana Quran wacana sholawat sebab nyawa medun manggon jero raga niku panas. Soale ana sing gawe raga saka pitik nyolong, ana sing teko apa iwak nyolong mangan iwak nyolong dadi nutfah. Akhire nyawane medun panas. Aduh daging opo iki panase. Ben anteng wacana Quran, wacana sholawat niku Mas Kumambang. Nek wis bar Mas Kumambang tembange menungso niku mijil. Napa? Lahir mijil lanang, mijil wedok. Nek mijil lanang akeh kowe wedhus loro, nek mijil wedok wedhus siji. Nek wandu. Nek banci. Ya siji setengah. Lha niku dadi mijil lahir. Lah nek wis bar mijil menungso kesusul tembang kinanti. Nah cili-cili sangoni kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji ora gelem ngaji saduk empiling pat ngono bocah cilik ora gelem ngaji nang TPQ. Masjid wonake pengajian, cilik-cilik uncalno ning pengajian. Ora gelem ngaji kaplok, ora ono hak asasi ning ngono. Kula nek anggere bocah gelem ngaji kaplok, ibuke ora trimo kaplok sisan. Lha iki soal iki nanti niki kudu disangoni kanthi agama, kanthi akhlak diulang ngaji. Kula niki zaman diulang ngaji kali bapak kula masyaallah galake ya Allah. Kuping iki produksi Cina pun copot. Jambak uncalno bluk wah galak untuk kula. Mula niki yo akhire iso ngaji wong tuwa kula galak. Lah kula ora digalaki terus dadi apa? Wong kula wonge pantesan. Ya nggih kula ngaji pantes, lamun ora diulang ngaji njugil lawang yo pantes. Ora mesti dawa ning perapatan 1000 ngono dikeki. Lah nggih, berhubung kula niku diulang ngaji tadine yo. Ngaji akhire. Nah iku kinanti ibarat klopo wayahe ditokno santene. Lah nggih nek bar kinanti hati-hati. Kinanti kok lolos ora sangoni kanthi agama kanthi akhlak, anak menungso kesusul tembang sinom wis bakal dadi cah enom mulai ndap. Ora kena diulang nek wis sinom niku. Napa malih nek wis bar tembang sinom tembange asmara. Dono mulai ke taman asmara wis jatuh cinta taek kucing rasa coklat. Oh nggih lho. Empun asmara dono. Lah nek bar asmara dono tembange gambo. Gambo niku napa jumbuhe cah lanang cah wedok mulai bangun rumah
tangga rabi niki ra iso mundur. Terus gambuh niki nikah lanang wedok. Nek bar ngono kesusul tembang dandangku gula, dandang niku pahit, gula legi oleh bojo bagus ganteng duwite akeh kaya Pak Lurah ngono ya gula. Ento bojo rupane elek wis ora tau duwe duit jenengane ramal togel pahit oleh dandang. Lha mula tembang dandang gula niku tembang manis pahitnya kehidupan. Wis mesti ngalami mulai bayar listrik, mulai ngalah kredit kathok, pusing gitu. Ngalami niku wis bar gambuh niku dandang gula. Lha nek wis bar dandang gula niku tembange durma wayahe berdharma bakti. Nek duwe bondo wayahe berdharma bakti bondo, duwe ilmu wayahe dharma bakti no ilmu, duwe tenaga wayahe dharma bakti tenaga. Mulai nyumbang pembangunan, mulai mulang ngaji niku durma wayahe berdharma bakti. Cepetan nek di bondo nang tokno di tenaga tokno mumpung isih duwe tenaga. Soale nek durma ora nang dilakoni menungso kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol. Maune mangan salak isine kletak pecah, saiki mangan endhog untune coba iki pangkur wis mulai mungkur. Sing enom-enom sing maune tato naga mangap kok wis mengkeret dadi gambar cacing. Nah iki pangkur, kowe nang mungkur. Kowe nang mlebu masjid raketan setahun pisan riyo nang mlebu. Nggih sing maune ku berceleng sedina ping 5 kuat, saiki ku berputune ra gelem atus melet meh. Malah iki pangkur wis nang mungkur. Wis kudu ngerti ora sae rene-renenan karo sing sinom canom kok ndablek. Kowe wis tau nom ora usah ngeyel. Nek wayahmu pangkur nang mungkur nang mlebu rono. Raketan setahun pisan riyo ono wayahe mungkur. Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat. Roh copot raga sak sukmane mati. Terakhir tembange pucung wong Jawa ming dipocong sluku-sluku tok lebokke lawang ciut. Mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Petuk malaikat mungkar nakir mesti takoni neh marabbuka Allahu rabbi. Allah marabbuka Allah. Malaikat mungkar nakir goblok muni Allah ora. Wah, angkatan tau apuk ora pak ngoten iki. Malaikat rokib medun aja piye iki muni Allah ora iso. Iki mono ilat ndi setanggal. Randi alipak tak duwene hono coroko. Alhamdulillah kamdu. Nah wis gelem sinau, wis gelem belajar, wis iki lho catetane ana. Anggere ning pengajian ya teko. Oh iki catatan ngaji pon wage kliwon teko iki lho. Tapi kok turu. Ya ora apa-apa turu, ora apa-apa. Nek melek ya matane ngaji, nek ngrungokno kupinge ngaji. Lah nek turu bokonge tok sing ngaji. Ya mula ngaji ngene iki diniati belajar. Lah kok nek bokonge tok sing ngaji hitung bokonge ngono. Hitung matane pun telas ya Allah. Hitung kupinge telas ya Allah. Nanti kajaran utang bokong. Hitung bokonge. Wa tasyadu arjulhum. Oh iya bokonge ngaji. Wis bokongmu mlebu swarga. Hah? Bokong tok ya Allah. Lha niku mula sampean niku nek ning kene mumpung isih ning donya, ndang sinau kenal Gusti Allah. Syukur-syukur nek ana tarekah. Enten mboten tarekah teng mriki? Enten. Negeri Yai Subhanallah ning tarekah. Sampeyan nang rono nang daftar yai kula nderek tarekah. Kenapa? Nggih dikenalke ya nah terus tapi sampean kenyang. Wiritane ping pinten yai sedina? Anu ping 100, mboten kiat yai. Nah kuatmu piro? Gangsal. Lah sing 95 sapa? Panjenengan. Lah nggih mengki lak diulang kali iki. Kali diulang nggih, diulang lambene sik. Ya Allah. Ku ndase diulang ya Allah. Tangane diulang ya Allah. Dengkule ya Allah. Motor ya Allah. Diulang lagi diajari sampean.
dengkule ya Allah ya Allah ya atine diulang ya Allah Allah suwene lha iki sampeyan ngoro matus ulama-ulama tarekah sampeyan daftar rono pondok kula nyuwun diulang kenal asmane Gusti Allah mula pesantren mula NU duwe jenengane tarekah matur mawon ngira diulang. Akhirnya wong sak waya-waya mati sampean wis disebut wong sing mati dalam keadaan belajar. Lah wong sing mati ini belajar niku mati di ngapura Gusti Allah. Lah nek sampean ra gelem sinau takoni marbuka? Hah? Marbuka? Hah? Marbuka? Hah? Iki hahe pak. Canggah gulune kek langsung delok akhirat wedi dadi wareng sampean. Cemplung nang neraka plung ngono diudhek ngira neraka diangkat gantung kaya siwur giwil-giwil tutuki modal madil keterangan bodol digocek ajur mumur kaya ketebok bosok mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udhek gantung siwur terangan bodol ketebok bosok paham tum? Lah mula begitu wis dadi tembange kali Sunan Bonang geke gamelan, geke alat musik slendro pelok sing bunine nang ning nang nong dang dang gung. Uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nangka. No kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pi. Urip iki ngoten niku, ora kaya apik terus nggih mboten. Nek apik terus jenenge mala, kate elek terus jenenge belis. Nah nek menungso ya kadang apik, kadang elek, kadang apik, kadang elek, kadang nabu terbang, kadang nabu bokong. Lha urip yo ngono. Kadang ngitung tasbih, kadang ngitung kertu. Lha urip yo ngono ya. Lha urip yo kadang apik menungso ngono dadi ana menungso kok ngono aja gumun, berarti iku asli menungso kok apik iki paling malaikat. Lamun keliru ya astagfirullah. Pun dari malaikat Allah ditipek meneh. Bercanda ditipek. Nang ning nang nong dang uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono, tapi nek pengen pungkasan apik dang gung ayo dang balik nang Sang Hyang Agung gek dang balik nang Gusti Allah. Mula wong joget kok nang ning nang nong sedina ya ayan sampean epilepsi. Mula supaya ora edan dang gung ayo dang balik nang Sang Hyang Agung. Nanti yang Brebes kadang boten ngerti nang ning nang nong dang. Ayo ono ngene iki wong iki. Enak ngoten iku teko. Nang ning nang nong dang. Nang ning nang nong dang. Kluduk ngono yo. Ya wis menungso ngono kok bingung. Nek ngoten niki lho pelajaran. Lho akhirnya Islam mulai iso dipahami kali yang mriki. Wong Jawa sing maune antah berantah tidak berhubungan kali Islam mulai paham bareng wis mulai paham ajarane apik. Mulai iso paham ora bedake kasta, ora bedake apa rukun. Kenapa? Karena para wali membentuk satu sistem kehidupan keluar dari sistem kehidupan kasta. Nah kehidupan kasta niku sing paling enteng niku kehidupan kawula Gusti raja kawula. Niku Islam mboten patek mlaku. Sebab Islam menginginkan masyarakat itu setara. Menungso niku setara di hadapan Allah, setara di hadapan hukum padha. Kayak ngono lah. Sing duwe ilmu kaya ngoten niku nameng Kanjeng Nabi. Mila akhire kali para wali menungso Jawa dijenengi ngangge jeneng aturane Kanjeng Nabi. Napa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mula akhire raja hamba kawula Gusti dilebur kali para wali dijenengke ra'iyah utawa rakyat. Lha mula sampeyan niku satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya ulama Indonesia.
Belum mulai dihargai menungso roaya, membentuk kehidupan bersama namanya musyarakah, akhirnya masyarakat. Nek ono perkara apa-apa ya dirembug sing apik, wasyawirhum fil amri, mlebu kalimat musyawarah. Luwih. Akhirnya sistem ini menghasilkan kehidupan. Akhirnya Sunan Ampel di murid namine napa Jimbul utawa Raden Fatah bentuk kehidupan teng Demak. Nggak ada murid malih naminipun Datuk Ribandang bergerak ke kawasan timur teng daerah Gunung Bawah Karaeng Sulawesi membentuk sistem kehidupan ro'iyah yang baru di sana. Nah, muridipun ingkang nami Khatib Dahyan bergerak ke kawasan utara teng Kalimantan membentuk sistem kehidupan ro'iyah musyarakah musyawarah dengan nama kerajaan Islam. Niku sing gawe sapa? Para wali. Makanya daerah-daerah kerajaan yang dibikin para wali disebut wilayah, sebab al-wali teritorinya namanya wilayah. Dan ketika Belanda datang diusir secara bersama-sama, maka kemudian Belanda pergi, para raja ini kemudian menyatukan diri dalam konsep rakyat, menamakan diri Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dari pulau akhir ono NKRI. Nah ini makanya NKRI itu namanya wilayah. Dan ini tidak ada hubungannya sama Turki, jadi sopo. Maka ketika ada mengatakan jejak khilafah itu adalah kerajaan di Nusantara, diri mereka sudah telat. Ngakoni kerajaannya bagian dari khilafah, tapi menolak para wali. Wong waline ditolak sing gawe kok kerajaane ditampa. Iki wong kocrok iki ngono. Maka jejak khilafah tidak ditemukan di Nusantara. Ora ono kok khilafah Turki piye to. Dul bocah aneh-aneh. Gajah Mada bernama Gajah Ahmad sudah Islam. Nah iya wong kene ndongakno wong mati kok arani musyrik, kok kowe malah Islam ke wong mati. Ini cara-cara pandang seperti ini ojo salah. Makanya 1515 ketika Malaka jatuh, orang sing ngrewangi teko Turki karena kita bukan bagian dari Turki. Dewe kok mirip ya biasa. Wong kene duwe klambi Ronaldo. Apakah dia kemudian bagian dari Ronaldo pemain sepak bola? Nggih mboten. Wong kene gawe rumah kaya ngene bentuk lengkung ini lah bentuk Romawi. Apakah sini bagian dari Romawi? Nggih mboten. Lho, ana wong kene anake jenenge Govinda. Apakah dia bagian dari India? Mboten. Nggih. Lho, mboten niku. Apa nek anake jenenge Joni terus bagian saking Joni Amerika nggih mboten. Nah itu di Indonesia, makanya kita kemudian punya satu sistem kehidupan yang sangat independen. Kehidupan para wali ngeten niki dipun satoaken, diterusaken kali satu kelompok yang menyebut diri sebagai penerus para wali. Lah mulane wong penerus para wali ora tahu konslet. Nah sing anti wali ya konslet. Ora ngerti nek wayang niku bagian dari sejarah wali, karena ora ngerti sejarah wali mula musyrikno wayang. Lah kita penerusnya nek biyen kono dijogo kabeh, petilasan-petilasan awal dijogo, mula akhirnya hari ini kita juga melakukan penjagaan. Makam-makam para wali kita tengok, kita jaga. Akhirnya terjadi pola hubungan antar murid. Sunan wong kene duwe guru neng kono ziarah kubure. Akhirnya apa? Orang Brebes cinta terhadap Demak sebab ono makami Sunan Kalijogo. Iso seneng Surabaya ono makami Sunan Ampel. Nek niku terus-terusan wong desa ngene iki kabeh ngekoli leluhure, maka orang Sitanggal akan cinta kepada tanah airnya. Mula wong sing senengane khol ora bakal dadi teroris di Indonesia. Nah hari ini kebutuhan dunia itu apa? Cinta tanah air. Sebab dunia sekarang disatukan oleh teknologi. Nah yang memisahkan orang tinggal negara. Kenapa kita masuk ke negara orang ditanya pasportmu mana? Makanya
Makanya ini saat kehidupan baru dunia ini adalah kehidupan bersama-sama, lintas negara, lintas agama, lintas budaya, itu manusia baru dan gak bisa dipisah. Nembiya ini saya iso dipisah, tapi manusia baru disebut kali Allah lita'arofu, harus saling pengertian, harus saling mengenal. Ora iso menganyar niki. Ayo sampean iki sing iso. Gawe masjid ngono terus Islam tok, ora iso. Masjid ngono mesti butuh kipas angin. Sing gawe kipas angin Mas Pion Cino. Ya, kita pengajian seperti ini sing gawe Jepang. Masih iso, sampe nandur bawang sing nunggu pabrik Indomie. Ayo, iso urip dhewe ora iso. Lunga haji terus dhewean ya ora iso, tetep nganggo pesawate wong Yahudi. Bahkan Arab Saudi nyambut tamu haji kerjasama karo Amerika gawe hotel teng sekitar mriko namanya Hotel Hilton. Di Madinah bikin hotel Movenpick, mboten saged saniki kethok haji niki napa? Niki gawean Cina. Masih jubah ini jubah Cina. Makanya orang dulu sangat indah. Ya sudah nek kira-kira iso dinggo nek gak iso ya dibikin konsep lebih sederhana. Oh ya teng Arab biyen nggih ngangge jubah. Begitu tekan mriki jubah dinggo tandur pari mboten saged. Akhirnya kali para wali jubah niku dikethok ngoten lho. Lah kethokane niki cek ora lali syarae dijenengke syar'un. Berhubung wong Jawa ra huruf ain duwene monggo bothongo, syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Sarung. Lha niku mulane santri niki nek takbir indah. Sebab takbir santri niku nyantol sareng wong aurate wong lanang baina surra warubah antarane udel kali dengkul takbir sak ndure udel Allahu Akbar langsung nyantol sing roti sarung Allahu Akbar kuwatir mlorot ya kuwe guyon ya aja serius nyong dibuli maning Nyong duwe NU di Banser tak kenal menyerah. Ayo terus alok Banser saniki arep gawe Banser dhewe-dhewe arep bodyguard. Duwe nek Banser. Aku rasa kono Banser mesti setia mengawal Iya. Ya lu ngatik ngene. Kono ana lompat nyok. Neng Banser. Itulah akhirnya kita di situasi seperti ini gak bisa. Kita diajarkan semuanya untuk membangun kebersamaan. Makanya ojo gumun sak donya ya akhirnya penyakit termasuk penyakit sak donya. Ibadah leren kabeh sak donya, masjid istirahat, libur, gereja libur. Terus sinagog libur, tembok ratapan libur. Sampai Vatikan libur, Masjidil Haram libur kabeh. Ojo kok terus ini tentara Islam, tentara Allah sedang menyerang Cina. Ojo ngono isin dhewe wae. Biasa mawon, makane setan iki yo bingung nyari gudo sapa. Ganti setan tak gudo. Setan stres tak kerjani. Cara kerjani setan gampang. Santri ngerti carane ngerjani setan. Carane kepiye? Madang sing pedus. Aja nganggo bismillah. Setane melu madang. Pedesan, bareng ngono sampean ngombe es teh bismillah ora melu ngombe. Kita ini sekarang nggak bisa. Bahwa penyakit pun kita semuanya mengena seluruh dunia. Ini orang iso. Demi umat zaman akhir yang sudah bergerak sampai ke titik di mana harus bertemu, harus saling mengenal, saling mengerti. Orang iso dipisah maneh.
Sampean poso, ngerti waktu soalnya delok jam, sing gawe jam wong londo, gawe Londa. Kae iki lho ngirim sing gawe iki Samsung wong Korea, kiai ngaji ya buka handphone Google ya kuwen. Leya, pengen anaknya jarang-jarang nganggo KB sing gawe iki ya wong Eropa, ora bisa. Biasa mah makanya kita ini hidup kesini semakin dipersatukan oleh Allah terhadap seluruh agama, seluruh budaya, seluruh penyakit ini po. Berarti siji lu ngene kok iso ana sing Yahudi hancurkan, lah kowe lek gak cinglangi Yahudi mati. Bang haram, nah ini bang haram ra iso maca Quran. Wong seluruh Quran iku percetakane utang bang. Sadurunge dituku negara. Kula ngaji disiarno ini sing gawe ya Facebook jenenge Mark Zuckerberg. Nggak bisa. Banser niku ketok nek banser sebab ana bordirane. Sing gawe mesin bordir wong Cina mereknya Butterfly. Loh ini kehidupan baru, makanya Allah wis garis kali ta'arufu agar kalian pengertian, agar kalian saling mengenal. Inna akramakum indallahi atqakum, sing paling mulya, sing paling utama, sing paling takwa. Lho saiki zaman koyo ngene kok malah ra iso rukun. Makanya kehidupan baru ini adalah kehidupan rukun, sebab tidak bisa dipisahkan. Makanya para sepuh membuat agama menjadi sebuah kerukunan. Mula agama nu kali sing sepuh-sepuh iki zaman rukun, dadekke rukun. Biyen agama pisah-pisah ora butuh sapa-sapa. Ibadah ning dhuwur guwa, tapa uzlah ning jero guwa. Iso saiki ora iso. Begitu ibadah ning jero guwa bojomu goleki kok kon tuku pulsa kek ngendi bapak kek ya. Ayo. Nggak bisa. Zaman kula niku duwe ilmu, isih ana ilmu kon nglakoni. Lakoni iki kok napa ya? Lakoni ya niki mlaku petang puluh dina ora petuk menungso. Saya saged lah saiki 7 kilo petuk wong ngene ra iso mlaku. Ilmune karena sing ilang. Ilmu santri nempiling wong pak ngono pecah. Saiki ra kanggo. Mau nempiling wong niku 1 juta. Zaman ini, jadi jangan macam-macam dengan zaman. Bersatu, kumpul, jadi siji mula mbah-mbah dhewe niku pinter. Agama dijadikan alat pemersatu umat, sholawat jadikan alat pemersatu sholawatan. Mati jadikan alat pemersatu umat. 3 dino bareng-bareng, petang dino bareng-bareng, khol bareng-bareng, sampai kuburane jadikan sarana zikir bareng-bareng, tekan kono ziarah bareng-bareng, sampai ono wisata religi, dodol sego ning kono, dodol tasbih ning kono, sampai nyopet yo ning kono. Iki bareng-bareng ndonga mesti ijen-ijen kali para sepuh, para ulama jadikan sarana kebersamaan ndongane bareng istighosah, sembahyang ning masjid ya ndonga bareng-bareng, sing kiyaine ndonga liyane amin. Terus kepegelen amin. Seluruhnya diajarkan kebersamaan. Ajaran Islam dibikin mempersatukan orang. Mangan dibikin persatuan, mangan bareng-bareng gawe tumpeng, ingkunge didadekke ingkung siji, pangan bareng-bareng, salat bareng-bareng, ngenteni. Nek wis kiyaine teko ning masjid adzan Allahu Akbar. Tapi ora langsung salat, ngenteni sing urung teka isih ning sawah dinteni zuhur 11:30 ngenteni tekan 11:30 bahkan tekan jam 2. Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Karo tolak ngenteni makmum kundi. Ana krepyek teko ora langsung sembayang malah udut.
Akhirnya kiai ini pegel ngenteni tombok ati. Wis pegel ngenteni nambani atine dhewe loro ati. Teko. Nek ora teko-teko baru kiai ini ngamuk diurugi anjang lak jero wandal teko. Apa ono kehidupan agama seperti itu kalau di Indonesia riang gembira. Akhirnya agama menjadi alat pemersatu. Dan bangsa di dunia membutuhkan persatuan itu. Makanya semua negara, semua agama membangun rasa cinta pada bangsanya masing-masing. Amerika nggak boleh malu kalau di Vietnam bangun cerita bangsanya, jenenge film Rambo 1 sampai 5. Dia nggak boleh malu dengan anak-anak Cina yang punya spiritualitas tinggi. Dia bikin American Shaolin, American Kung Fu. Gak boleh malu dengan anak-anak Jepang, bikin American Ninja, American Samurai. Bahkan samurai terakhir dari Amerika namanya Tom Cruise dalam sebuah film The Last Samurai. Mereka gak boleh malu anak-anak Jepang. Terjadi pembantaian Tokugawa dan restorasi Meiji. Biar rukun dibikinkan film sederhana Samurai X dengan tokohnya Rory Kenshin atau si Kenji Himura. Malaysia gak boleh lagi ribut antara anak bangsanya. Maka dibikinkan film Si Upin dan Si Ipin. Si Upin tidak boleh lupa Malaysia, dibangun secara bersama-sama dengan ras India. Maka Upin Ipin dikenalkan dengan anak India namanya Jarjit. Dia nggak boleh lupa ada anak-anak Cina, bikinkan tokoh kecil namanya Meng Meng. Dia nggak boleh lupa ada anak Indonesia, bikinkan tokoh Susanti. Ini peradaban baru dunia, punya kesadaran hidup bersama, tidak menangi dewe, tidak menghina yang lain. Itulah menjadi manusia masa depan, dan bangsa akan bangkit dan jaya di masa depan. Tak bisa sampean, tak bisa. Mau meti tidak bisa. Nandur singon, sing tuku sapa? Cina. Nandur bawang, sing tuku pabrik Sarimi. Wong pengen Cinane lunga, Sarimine tutup, bawangmu buak ning dalan. Kiai kok ngantuk, golek rokok sing gawe Cina, wis biasa. Lha nggih. Kula lunga ngaji kok mlaku ra tutuk kene. Kula direwangi wong Jepang. Ayo montor niku, akhire tutuk kene. Jogja mriki 2 jam. Kecepatan 200 km per jam. Lha nggih, lho montor kula kecepatane 200 km per jam. Wong 4500 cc. Oh, sak mini gede nih, Avanza ora melayu. Vinia apa? Gede, paham. Cerit, lokasinya yang di Parang ngene. Ora perlu jemput ini sesuai dengan kuno. Sherlock. si tanggal ngene tok. Si tanggal larangan tanggungan nih. Si tanggal larangan Brebes metu nih, karek ngetut ke kiri kanan 300 meter lagi Anda belok kanan. Larek takok medun si tanggal pundi nggih. Ha ora usah kuno. Sampeyan kok isih ngono, sampean wong kuno. Kuno. Panser mau jemput enggak usah, mesti kalah cepet. Panser nganggo Astri nek ya banter. Iya, Banser memang tidak dicetak untuk cepat di jalanan, tapi Banser dicetak untuk cepat tanggap dalam setiap persoalan. Banser itu nek ono apa-apa langsung keprok ono mau. Lengki instruksi kula nek Banser ono apa-apa tapuk, ono apa keprok, nek keliru urusane ketua Ansor. Wah, ini aja rembukan kesuwen. Ono masalah samplo, keliru urusan ketua Ansor. Ketua Ansor orang ngatasi, ketua NU. Indah, ini lagi kehidupan menjadi indah. Maka masa depan dunia ini masa baru rukun. Mulai Islam ini standar kedepannya adalah rahmatan lil alamin. Jadi penuh keindahan dan kasih sayang. Rai soal tawur meneh ora usum. Wong saiki jak tawuran, berani mati takut lapar. Ana ngombene metu. Maka kita ini punya
Jadi seperti ini si tanggal karena punya masalah lalu wujudnya ya para sepo mula didongakno, ditahlili, dibleno sapi bener. Nah. Iki jenenge anak putu kurang keren nih. Islam niku begitu sampai napati resmul tekan Jabal Rahmah sisuke blekor korban. Lah kalau sampean sudah tahu sampai di khol leluhur, ya sabare ditahlili, sabare yasin dibelehno sapi. 5.000. Ojo kok sumaker. Suge macak kiri. Wis kok ngarep belehno sapi. Wah, nek rong dibelehno sapi kula ngajine sak meneng mawon tak terus lagi. Belehno sapi, tonggo-tonggo diundang kabeh, masyarakat diundang, dodol sego, dodol napa lho ngeten iki lho. Dadi sedekahe panjenengan saiki dodol banyu, sesuk mulih nggawa dhuwit dianake iso jajan, seneng iku dadi sedekah. Sedekah, mula sedekah aja ciri-ciri aja kok pitik, aja kok bar ditangi tahlil kok metune yit. Ora keren blas. Berarti gugat tahlil yasin metune mbek. Waduh. Metune wah sapi. Tadi sing ning kol waduh anak putuku wis sukses iki sapi. Ora kok men pitik yit. Kok menendok ngono glundung. Iki putu sumaker sugih macak kere iki yang ngene. Itu sapi itu tau ngarep. Pundi lurahe? Nah sampean lurah. Tau ngarep boleh sapi. Nggih. Iya ora nang sampean iki kan akeh to. 100.000 kayak piro? 100.000 nang 10 niku wis 1 juta. Nek butuh 20 juta berarti wong 200 cukup sapi siji. Nek kurang tak sumbang. Enteng wong klut ae. Pikir aku ora iso nyumbang sapi. Tapi kula kathah. Kathah sapi kula niku. Meng butuh sitok separuh harga ora apa-apa. Nggih lho, tapi sapi kula niku regane rata-rata 200 juta. Separuh harga ya 1 juta ya gak apa-apa. Tapi keren nek ngono. Tapi gede. Sapi lomba, sapi nopo duwe. Pitik ya pitik larang ning ngene kula. Sing tau teng kula mesti ro pitik kula rata-rata 10 juta. 15 juta. Ono sing rego 350 juta pitik kula. Nyinane tak sebelah di mulutan. Nek pitik wong si tanggal sampluk pitik kula langsung semaput. Duwe manuk kula ya kathah. Lah digolek napa teng kula. Sing ra ono mek cilik. Asu ra ini. Celeng ya ora ngene. Gambare ono. Anakku lho seneng gambar asu. Kok seneng tenan gambar asu, oh lucu sih. Dia bertanya, kenapa sih kita nggak boleh pelihara anjing? Aku udah jawab ya angel. Kenapa? Kamu karena bapak takut anjing. Masa depan dunia itu begitu. Rukun. Hari ini konsep dunia baru adalah rukun. Nggak ada konsep dunia baru kok tawuran. Ini ora enek. Itu dunia lewat, itu zaman kuno. Itu orang yang milih kok kejak patu. Itu wong kuno. Wong kuna harus dihindari. Biarkan dia menjadi fosil-fosil kehidupan. Ora usum. Lah ora konsisten, rokok haram. Tapi rokok haram tapi lewatin jalannya pemerintah. Lho padahal kalau rokok itu haram, 175 triliun cukai rokok masuk APBN. Rokoknya haram, cukai ini haram, gue bangun jalan-jalan ini haram. Mula wong sing ngaran rokok tuh so lewat jalannya pemerintah. Lah nggih, mula kene takoni rokok halal apa haram ya delok sing rokok. Nek sing rokok kok nek ra ngerokok kok malah nek ngerokok kok mumet ya makruh. Nek ra ngerokok kok malah mumet wajib. Lindah nih rokok ini. Kita ini hidup di dalam situasi harus rukun dengan semua manusia, semua bangsa. Untuk apa? Terciptanya kehidupan baru. Cuma nek rukun kabeh apa bisa diapik ya kiamat ngono. Dan ini udah seperti ini. Akholi mengingat masa lalunya.
Wis pokoke sesuk tak terusno meneh anggere beli sapi, ora beli sapi tak pikir mau beli sapi. Ya wis amma ba'du. Mukadimah ngaji rampung. Lagi terusane sesuk beli sapi tak terusno meneh ngaji si tanggal piye. Masyayikh biyen Brebes perjuangan piye. Kok sik enggak ada lho. Besok meneh tak terusno wis bengi sakno panitia gugus Covid iki diseneni karo wong negara. Sampai ini ngenteni kalau mari rampung-rampung pengajian nih. Gembira tadi. Ya setengah satu gimana? Bikin mulai terusakan semoga Gusti barokah. Sing sepuh teng akhirat gitu pun paringi kecembaran oleh Allah. Sing ning donya sesuk nyusul kanthi husnul khotimah dipun syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.